Kula nyuwun pangapunten rasa cerewet. Hei! Maksudnya piye ngono kuwi? Apik apa ngono kuwi? Iki anakmu. Iki anakmu. Anak nomor loro. Aku blas. Mulang anak iki ora nganggo kekerasan ngono kuwi, Wer. Gong, kuwi kewanen ngono, Gong. Meneng wae. Biasane iki wedi ya aku. Hah? Neng nganti cilik loro gedhe tekaning pati, sapa sing kelangan? Ngendikane Ndara Baladewa ki ya ditampung. Ditampa ning aja terus Gatotkaca sing disalahke. Wah, dumeh kau, dumeh dosa. Dumeh neson. Kon njur apa-apa langsung babet sapene dhewe. Nek carane ngono kuwi aku sing ora trima. Aku sing akan ngayomi karo Ndara Gatotkaca. Kok Prabu? Menika kok kathah sanget dayuh wonten negari Ndorowati. Lho la iya. Ki mau Setija matur ana perkara ing Temandana Projeng Trajutrisna. Lah kok iki ora panglinggi Petruk ingkang sowan. Kasinggihan mekaten. Monggo aku wis tentrem. Petruk sowan dhewe ijen tanpa duwe kanca. Ora nggawa wong utawa ora nggawa sapa-sapa. Lah kok lete suwe men iki nusul iki adine lanang. Inggih kasinggihan mekaten. Menika Panakawan Petruk kalian Bagong. Yai, wonten timbalan. Nadan dikapak-kapakno Petruk iki Panakawan Ngamarta. Mula uga Panakawan Ndorowati. Timbalana, apa wigatine? Yen pancen sowane Petruk iki gawe tentrem utawa ana panjaluke Petruk ingkang sira Yai bisa minangkani paringono. Nanging yen to sowane Petruk mung bakal gawe geger negara Ndorowati, ora usah melu-melu. Petruk aku ingkang ngundurake. Koko Prabu lenggah ngelangkum prayogi. Yo. Petruk padha raja sak praptamu Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ngilodoni dumawing nawang tuwang sinuwun linepatna ing Tulamanu. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunju. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kandung bolong Pedharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung ngeden. Yo tak tampa pangestuku Tampanana. Nuninggi sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Petruk kandung bolong Pedharja sapraptamu. Lho niku Ndara Setija. Iya Petruk. Kok lenggah teng Ndorowati sowan Kanjeng Rama. Weh lah ya syukur sing jeneng putrane ngabekti karo wong tuwane ora kudu munjung ingkung gajah saben dina mboten. Ning wonten panjenengan niku kemutan kalian tiyang sepuh niku wong tuwa wis kaya dijunjung derajate. Bekti kula nggih Den, ya Petruk tatampa pangestu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk kantong bolong padha raja sak praptamu. Sinten niku? Lho. Aku Samba Petruk. Oh, Ndara Samba ya ora ketok kaya. Bekti kula kunjuk Ndara Samba. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk kandung bolong padha raja sak praptamu. Wah, kabeh mbageke. Wilujeng Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Petruk. Prayogakna. Nun nggih Petruk kandung bolong padha raja sak praptamu. Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya prayogakna Petruk. Nggih. Ana wigati apa Petruk mangriyen? Niki mang bageke mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon niki tenan. Aja njur wigatine niki engko ndak ra dianggep wong wo nek muring medeni. Iya lali aku ah. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng nering Sambikala kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku Tampanana. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Ya tak tampa. Pangestuku Tampanana. Nun inggih kowe iki sowan ratu kok mung nganggo training tok. Ora nganggo klambi, anu kentekan seragam. Lho, kentekan seragam nggih. Nggih nyuwun pangapunten wonten ming kaya ngenten iki arah wong sekeng, wong ora duwe. Sanane lah sing penting slamet, sing penting sehat. Lah iya. Lah nggih.
dipun sekecakaken. Yo, gadah lungsuran kaos. Ana ning Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Burung. Ning mesti to. Yo, nggih syukur. Soale kula mung takon kok. Lah iya. Bagong Padharjo Sapratamu. Nun nggih, sapa truk kae? Ndoro Stijo. Kuwi kok ora apal to. Ora tau metu arang-arang. Pangestunipun Ndoro Stijo Wilujeng. Stijo sapa truk? Stijo Gedhong Kuning. Udu. Stijo Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh, Ndoro Stijo Buma Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara? Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ning Traju Tresna. Oh, siap. Wonten apa rika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Wah, aku wis mbadhekake tekan Petruk tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glece ora karo-karuan. Nggih, Ndara Stijo Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong, pangestuku Tampanana. Nun nggih, kula pundi nggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Bagong Padharjo Sapratamu. Sinuwun Ndarawati Wilujeng. Lho. Sopo kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asale suarane padha. Akarang putrane kok ya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Mangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong, pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat Bagong Padharjo Sapratamu. Ngaturipun Ndara Werkudara Rana. Ndara Sentyaki. Suarane padha e. Sakjane gawe swara iki ora padha. Aku Setyaki Bagong. Ayo kaya nek negara Ngamarta swara gedhe dhewe iki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Yo Bagong. Nggih, tak kira nek Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk. Yo Bagong, pangestuku Tampanana. Nun nggih sangat anggen kadadosan. Bagong Padharjo Sapratamu. Pati Udawa. Iya, dasar Paranyata. Metu Jawa. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Pati Udawa kok biasa to, kok. Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen iki mesti ngundang aku atur. Oh, ayo. Wilujeng Ndara Pati bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Iya. Pun panen wis. Kok ora ngabari. Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bang. Wah, sip. Nek cara iki budin. Iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, Bang. Tese mingkari gagange doyan. Kene ora patih wis tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, wonten dawuh prayogakna ya, Bagong. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu jadi pati utusan kelawan Petruk. Nggih. Lah eneng apa? Werkudara ya gene Petruk. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau kulun. Nek didokok tempat tidur niku muntah-muntah. Wah, metu kabeh. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik kowe, aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya, syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, niku awake panas. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak gerahe Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan
Terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki. Ora usah ditirokke. Sak jaman saniki nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hok. Mengkono Petro hok. Teko dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongonan kula niku kula tirokke. Ya wis ora apa-apa. Lah nggih. Petro, ngoten niku. Sing diundang pertama kali Semar ndi? Semar. Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten iki. Mbok dipresake. Juk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah gegareng terus ndelik teng sarunge Semar. Sep wedi. Petro Bagong mrene. Kula kalih Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petro, dalem. Ora kongkon. Teng pundi, Den? Ning Durawati. Sowan Kresna kakangku, sowan Jeliteng kakangku. Kuwi gatose Kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh nrene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora usah ngaku dadi sing Bathara Wisnu. Ora usah ngaku dadi sing dewa, aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa, lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong? Ketoke ora ngono ya, Mas. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane iki lho, ke belakang. Iya, ngaten iki. Nun ngampune nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki ming nganggo training tenan to nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro. Nun. Kurang gede. Petro. Muni roke kok ya dicacat lho. Petro, wonten dawuh wis sowan Jeliteng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara, Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku dadi sing Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iki pujangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi wong kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem iki. Nek ana kata-kata sing beda ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye, Kong? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha. Cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok kok nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petrus sowan teng negara Ndrawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndrawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatyanipun Ndara Werkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung, Bagong. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndrawati kula boyong wonten kasatyan Jodipati amargi Ndara Werkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petro, karo kowe Bagong. Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa Kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase.
Wis, nek kula ora anu sowan teng Kasatian Jodipati mboten sareng karo panjenengan. Kula mesti tugel gulune. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Gatotkaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur ndara geran apa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndara Werkudara nggih nek mangku mung karo Brebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mriku niku mengke nek Ndara Garkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya, lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sak untara kok. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ya ora ana sing diliwet. Tulung teng mriku mau nak mangan barang nunut. Lah iya, lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara lunga. Alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jigo mlaku sirahe buyer kok. Kon lunga. Mergo iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lha iki gawe masalah iki. Truk. Tur. Kowe ngerti ta, Tru? Iki nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Ilang jarene abdi. Nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lha kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca loro ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa atur Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara. Supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Boma Narakasura. Piye nesu ra iki? Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya, Pak. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ayo wani ya Ndara Setyaki. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampeyan ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine apa? Setija wonten timbalan. Kapan Haknyonowati murca saka negara Radutresna digang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Garkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agyar di rongsen. Dirongsen wae. Petro, nun. Sesuk meniki nek suwane ndi-ndi ra sanggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembenge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sapenake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Garkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku ming padune sengit karo Ndara Garkaca, padune ora seneng karo Ndara Garkaca, terus ngarani Ndara Garkaca nyolong Dewi Haknyonowati. Ah bojone Ndara Garkaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa?
Tari emdu. Sapa ta? Aku iki lagi arep ekses e. Dewi pergi kok. Dewi pergi kok luwe apik luwe ayu kok. Ndara Garkaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru, monggo Ndara Garkaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Garkaca, gawe masalah karo Ndara Garkaca. Didakwa nyolong hak Nyanawati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sampe nake dhewe. Kang putrane kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja ngwatoni iso nampa. Ngendikane Ndara Setija ning dititi Traju Tresna. Hak Nyanawati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng bribek gawe masalah to sinuwun. Alus maning jajalanan sepertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Truk mutar. Kapokmu kapan kowe? Wis ngono kuwi arep piye coba? Aku senengane nek omong cangkeme ora tau iso direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono iki piye? Bagong. Wangsulan Bagong. Nun. Kowe ngerti derajatmu ki apa? Kere. Kowe mung Ponokawan. Kowe mung batur. Kowe ngarani yen to Setija kuwi matur goro karo Kanjeng Rama. Anggepmu apa kira-kira aku wani ngungguli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Hakninawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Gatotkaca tu mulih aku golek cara supaya bribek-bribek ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgondani. Ora ngawur gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili karo grojogan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Setija? Kowe ngelingono, kowe kelingan, kowe iki mung batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-dilangap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Batune entek. Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Bareng saiki ditantang Ndara Setija kok wedi. Omong, Gong. Ayo Gage. Kowe iki nek omong sak penake dhewe, Bareng saiki kowe diwangsuli karo Setija, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe pawadan sing bener, Setija men gawe dadaning Pasurayan, bukteno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degan malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen nek. Ter sing ter nggon apa le? Ah ora ngomonge. Aku iki mancing Petruk senengane ora. Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budheg iya? Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kuwi ngarani karo Setija. Saiki wis sing ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok lara. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggondheli Kanjeng Rama tak pun lesih perkara iki. Lho, lha piye ta iki kok malah dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatotkaca niku sakit. Ndara Gatotkaca niku gerah. Lara sinuwun Setija, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan, yen pancen Gatotkaca kuwi lara tenan mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur lawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih sinuwun Prabu Ndarawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Oh, lha pripun sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun sinuwun Kresna ampun kendel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Piye, Tru? Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awake dhewe? Nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep mulih-mulih, Tru? Lho.
Karo ngopo? Karo gelut to. Lho. Karo sapa? Karo kowe. Engko sik to. Kowe iki ora ngawur. Arep gluduk karo aku iki masalahe apa? Ora mulya-mulya. Wase kula wangsul ning kudu mboyong Sinuwun Darawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono Bathang Istijo. Babu, gong. Sadar ora kowe iki? Kowe ora usah cerewet kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong iki wong cilik, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong gugat to. Kayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Darawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel gulune mbangane mati kodhok ning kasadyan Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Boyongan Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Stijo. Oke, nek panjenengan kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petro Kandhang Bolonggong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkai kuwandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh, nglangkai kuwandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Gombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani ra kowe. Mesti ra wani kowe. Oke njaba iki dosa. Ora minggat sing arep isu Prabu Ndarawati aja langsung sono pen mono kapan tak glandang metu. Oke, monggo kula jeraken medal jawi sira. Ngantos kedadosan kados mekaten lampanipun kula sampun batin Petro kaliyan Bagong sowan menika estu-estu dipun utus dening pun Werkudara. Lah iya nanging puguh Stijo ndakwa yen to Gatotkaca ing ngidra kelawan Hagnyawati. Yayi perkara iki aja nganti gawe geger. Wirang bebarang saru dilulu ing atase Wadyabala Trajutresna mengko nganti peperangan kelawan Petro apa dene Bagong. Yen to nganti Stijo kalah, si Adi uga bakal kelangan. Merga kuwi atmajamu. Nanging semono uga yen nganti Petro kelawan Bagong iki mungko keseser ing ayuda, tegese cilik loro gedene tatu. Inggih. Si Adi uga bakal nampa pitakonaning kadang-kadang para Pandhawa. Kasinggihan mekaten Setyaki wonten timbalan. Mara ndak utus aja nganti dadi daretah ingkang gedhe. Atmajamu Stijo Buma Narakasura pringgakna ingkang luwih becik ya Dimas. Ngestaken dawuh. Apa dene Petro kelawan Bagong endakna kamurkane luwih-luwih Bagong merga Bagong kuwi atine brangasan. Ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Wong ngorok kok ces karo du. Kok ora Bu? Nggih. Nuwun sewu dipun jamilaken Kakang Udawa menika. Wah, iku rumahsaku patih kok rumahsa. Nggih, wonten dawuh iki. Monggo sinuwun. Jeluk saking dampar jeluk-jeluk. Aja ngawu gawar ngawur budana kang padha sebo. Ingsun kundur ngedatun kawula nun ngestaken dawuh. Sombo wonten timbalan derek nopun Rama nok ngestaken dawuh. Monggo Rama kula dherekaken mlebet wonten salebeting kedaton negaring Ndarawati. Iya, Sombo kaya wis ora ana dawuh maneh. Kabeh aturmu mau wis tak tampa nggih Cah Bagus. Nggih. Lajeng wareng paduka Kanjeng Rama menawa tilelanan ingkang putra bidhal dhateng pringgodani. Aja mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga kelawan garwamu ya kuwi anakku si Hagnyawati. Nggih. Aku njaluk sumenea ana ing Praja Trajutresna. Aku ingkang bakal naliti lelakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Hagnyawati.
tumuli tak boyong bali marang Projeng Trajutrisna mekaten Rama. Iya. Saestu lair dumugining batos ora ana jamak lemraing nata Ndrawati bakal cidra ngubaya nuri ngestaken dawuh. Mulai kula mekaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Trajutrisna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, kula nyuwun pamit yo, sing ati-ati. Sesuk menawa ana perkara kuwi pitungan nganggo nalar sing ganep. Aja kesluru, aja kesusu. Tanpa pitungan ora apik kedadeane. Iya. Durung karuan Garukaca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal diteliti lawan wong atuamu Yai Prabu Kresna. Ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten kula sampun marem raos sing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama. Sarangan kalian pun Yai Hagnyanawati. Iya, aku mesti prapta ning Trajutrisna nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Stijo, Bumanura Kasura. Menawi negari Ndrawati kula tilar samangke wonten raos Subriya manahipun anak kula pun Stijo. Yo, banjur kinarya mbuktekaken menapa Garukaca menika nandhang raga menapa mboten. Menawi kula nyuwun tulung maduka Kanjeng Prabu menapa Prabu sagah. Yai. Yen pancen kuwi kinarya pepadhang kahanan Trajutrisna pun Kakang ora bakal selak. Mekaten kok Prabu. Yo. Pun Kakang mbok dawuh apa? Gandeng Petra kaliyan Bagong sampun wangsul. Ya. Kok Prabu latri nututi lampahipun Punakawan. Lho, kuwi gatine. Mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa mboten? Oh ngono, inggih. Yen Gatotkaca ora nandhang lara, tegesipun menika wonten sambung rapetipun kaliyan icalipun anak kula pun Hagnyanawati. Yen Gatotkaca lara, tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Trajutrisna menika namung damel-damel namung badhe benthik-benthikaken Trajutrisna kaliyan Pringgondani. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang njaluk pamit. Tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng ngene sowan ana ing Jodipati tilik karo adhiku lanang Werkudara. Koko Prabu sembah kula ingkang ngiring jengkar paduka. Iya, Yai Prabu Ndrawati. Kakangku rawuh ning Jodipati, aku ngaturake basaku katura. Yo, Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Sinuwun mandura bekti kula nggih Den. Yo, Kakang Semar ndak tampa. Ndara bekti kula nggih Den. Yo, Nara Garing ndak tampa. Bekti kula sinuwun. Petruk Kantong bolong ndak tampa. Bekti kula sinuwun. Ya Bagong ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ana wigati apa? Dene Petruk tak kongkon sowan ning negara Ndrawati ngwigati mboyong kelawan Kresna kakangku. Nanging sing rawuh malah Baladewa. Wah, yen pancen ana bab ing bakal mbok ngendikake kelawan adimu Jodipati. Mara kage paring dawuh. Werkudara boleh kakangku piye? Pancen kepara nyata yen to Petruk lawan Bagong wis prapta ning Projeng Ndrawati. Lan wis matur ngesani kaya Prabu Kresna, apa to wigatine Petruk sowan lawan Bagong dinuta dening kadangku Yai Werkudara. Pancen bener mengkono. Mula kaki sawangen anakku Gatot pirang-pirang sasi nandhang lara. Monggo madal saling usada. Ora ana sing bisa nambani karo anakku lanang. Mula aku njaluk turung karo Kresna kakangku ing wigati supaya bisa maluyakake marang lelarane si Gatot. Malah Baladewa sing rawuh ana ing kasatyan Jodipati. Yai,
satemene ana bab ing bakal tak aturake marang sira Yai. Nanging yen to Siadi wis nampa kalawan aturing pun Kakang, ndak suwun sing sabar penggali jalaran apa ing ndak kandhake iki mau durung karuwan kasunyatane. Tegese piye? Mung merga kandhek ana ing pekabaran lan durung bisa dibuktekake bener lan urane. Bab sing kepiye? Werkudara. Anane Yai Prabu Kresna ora sowan marang Prut Kasatyan Jodipati sayekti nalika semono nampa pradule anake lanang ya kuwi anakku ing Traju Trisna Setija Boma Narakasura. Setija ya kene matur apa karo Kresna kakangku. Yai sumurupa. Yai Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang Kasatyan Jodipati sabab dina samengko nampa pradule anake lanang. Yen to garwa ing Traju Trisna ya kuwi garwaning anakku Setija Boma Narakasura. Prameswari Traju Trisna ya kuwi Dewi Haknyanawati ilang dicolong dening Duratmangga. Monggo ngerti ya. Aturing Setija ditampa dening Hyai Prabu Kresna jarine miturut pradule ngabdi dalem Traju Trisna sing nyidra sarta sing nyolong Haknyanawati mau blegere tanpa beda kaya anakmu lanang Gatotkaca. Mula Hyai Prabu Kresna ora tumuli sowan marang Jodipati sayekti mung kepengin nanjihke kahanan iki. Apa Gatotkaca lara tenan? Apa mungkin Arya Samudana nggone nutupi marang ngalane anakmu ing Pringgondani? Werkudara. Menungso ora tatanan jebul nggonmu etok-etok lara nutupi karo gedhoanmu nutupi karo lorekmu. Wah kowe tumindak sing ora prayoga. Gatotkaca mirang-mirangke wong gerang kowe ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Wah aku isin di anak kowe, aku irang duwe anak kowe. Wah edan kowe. Waduh. Wah, sapiye iki. Niki nek nganti ana napa-napa sing tanggung jawab sampean lho. Ndara Werkudara ngajar anake lanang kaya ngono. Lagi lara duncalke, sirahe dicandak dikeproke teng jlambrah nganti maklotak suarane terus ditendhangi kaya ngoten nika. Pak kae piye Pak? Petro ndaramu kae elingno, Bagong aja meneng wae. Ayo ayo. Romo Kyai. Romo Kyai. Sewu-sewu kalpatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Kula mboten nate tumindak kados mekaten. Romo Kyai. Estunipun kula mboten nate nutup-nutupi dhateng lamban kula. Romo Kyai mugi paduka enget kula nedheng boten sekeca saliranipun ingkang putra ing Pringgondani teka paduka ndhahar dhateng aturipun pengendharipun Kanjeng Prabu Mandura sedaya boten katalidhi ingkang langkung permati Romo Kyai. Kula nyuwun pangapunten rasah cerewet. Hei! Sampeyan niku pripun to? Pengandikan Pandara Brada niku durung karuan bener ming nanjihke. Kok urung-urung anake kok di wis niki nek nganti apa sapa sing ngasih kelangan. Sampeyan niku ora kaya ngono to, Dik. Niki putra sampeyan niki anak sampeyan. Ngajar kok kaya ngajar maling. Sampeyan kudune nelesih mang takone riyen putrane niku Gatotkaca apa kowe tumindak kaya ngene. Nek Gatotkaca matur mboten Rama jempon. Terus sampeyan teliti teng Darawati ana lelakon kaya ngene ora anake kok didadekake korban. Ya wis arepmu. Kancane yo ngeyel. Ki maksude piye ngono kuwi? Apik apa ngono kuwi? Iki anakmu. Iki anakmu.
anak nomor loro. Aku blas. Mulang anak ki ora nganggo kekerasan ngono kuwi wer. Gong, kuwi kewanen ngono Gong. Meneng wae. Biasane iki wedi karo aku. Hah? Nang nganti cilik loro gedhe tekaning pati, sapa sing kelangan? Ngendikane Ndara Baladewa ki ya ditampung. Ditampa ning aja terus Gatotkaca sing disalahke. Wah, dumeh kau, dumeh dosa. Dumeh neson. Kon njur apa-apa langsung babet sapene dhewe. Nek carane ngono kuwi aku sing ra trima. Aku sing akan ngayomi karo Ndara Gatotkaca. Piye, Gong? Piye? Edan mo ya cah kae. Njur omongane dileming sak karepe dhewe. Gitu. Nun. Iki perkaraku. Ning ampun ngoten, ampun njur sak penake dhewe kaya ngoten niku. Niku Kang Putra lho. Rama Kyai. Menawi ngantos kula tumidahi keng boten sae. Rama Kyai. Kapejauna kula nderek kula mboten badhe tumindak kados mekaten. Wah, pateni tenan. Manguswa muyung ngambrengeng kadi karunaning kaswase yen aneng marga memalat kodung Sang Wisnu Gantratmaja ing kowe tak rante ana ing wit gendayaan Gatot Taunana Indrana ora bakal tak uculi yen kowe urung ngaku nggonmu tumindak elek karo kadangmu Traju Trisna. Nadyan kanthi pawadan apa-apa ana sing dadi bukti ento weruh kowe nyolong karo Hatnyanawati. Wah, nganti garing mutar ning kono ya wis ben ilang-ilang anduk siji. Itu lho. Dadi lakonku kaya ngene mono kawan. Sabar ngeten. Mbok cuculi. Rantene gedhe banget kok. Gemboke ya gedhe banget. Lha kok dolane tuku gembok ning toko besi ngendi ya, Tru? Aku ora ngerti ya ku iso gedene semono jan. Ndara Gatotkaca ki nek nesu awake dadi wesi kabeh semelang nek disendal pedhot terus melayu gemboke gedhe banget. Diranting gemboke gedhe tenan ya, Tru. Heeh. Omong wae ora. Antil modar ora. Pripun, Ndara? Tru. Yen pancen aku ora luput, mestine aku ora bakal trima kahananku kaya ngene. Nggih, nek terus nek mboten trima sampean ajeng napa? Sampeyan ajeng pripun wong sampeyan diawasi karo Kang Rama. Nek cara kula mbudidaya, Den, manekung. Pripun carane supaya sampeyan iso mbuktekake nek sampeyan iku mboten luput, Ndara? Dang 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 do.
Senadyan Gatotkaca tinon mapakareka suta tegapira Kresna Partamanehar saktinira ing ujaran wang-wang semu Anggarjita Petro nun cetha iki menungsane wah lah sampean lah kok titis to Ndara wah lah blegere padha karo sampean rasa dadak gokan bebangal cetha kowe ingkang nyidra Kakang Mbok Agnirawati ora mbok balekake tinjung akhirat nyawamu ayo gage aku sirnakno leganing atiku Sinandak mestakaning dening Sang Gatotkaca nengging Sang Membawarna pinancak pundhake den untir gulune tugel ical wujudipun Raden Gatotkaca saweneh ana wujudan yaksa Raden nyuwun pangapunten Kundang kancing langit kelap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung Petro nun ical wujude Gatotkaca sing madha karo aku ana wujuding buta pecah sirahe mawon gunane apa niku wis mirang-mirangi karo sampean Gusti tak takonani Petro nggih wah babine sapa itu babi-babi dengkulmu ora utek-utek senengane omongane sarwoting pecotot kowe iki buta ngono kok buta Traju Tresna wis sore mau buta ki men Traju Tresna tok apa piye ora ngerti aku arang-arang nonton wayang arang-arang nonton wayang dengkulmu takoni to lho kowe nyidra Kakang Mbok Agnirawati ora mbok balik ya untir ndasmu aduh monggo Raden kula aturi nampi Gusti Ayu Agnirawati Kakang Mbok sewu kalapatanipun ing Rayi Tadhawadana Nyai Prabu Pringgondani ora dadi apa aku ngaturake panuwun dene minembos mbok luwari saka panandang cinidra dening wewujudan ingkang gawa kelawan aku iki Petro nun Kakang Mbok Agnirawati didherekke ngadhep Kanjeng Prabu Mandura oh nggih kula mawon sus namune jeneng kon ngeterke kok seneng ora jamak-jamak montore Petro sok mlepek kula mawon ya sak karepmu Bagong ya kena monggo Kakang Mbok dengkulmu mlocot terus kowe kok ngawisa Kakang Mbok ki anu Ndara Agnirawati monggo kula dherekaken iya Bagong ngadhep Sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun dherekaken wonten anu Ndarawati iya Bagong aku ngaturke panuwun Nyai Prabu dawa sami-sami Kakang Mbok dados menapa Yaksa mara kaki sadurunge kowe tak pateni kowe ngaku sapa inggih nyuwun pangapunten dipun tepangaken kula menika pepatih adinipun Prabu Heru Mukti wonten ing negari dasaring samudra kula pun patih Pulanjani Raden patih Pulanjani kok kaya patih Ngalengka iya Petro iya niku sampean ngerti no sampean durung lahir kok iya
ning aku wis ngerti nggih. Lah wigatine napa kok nyidra Ndara Haknyanawati? Iye, amargi ratu Gusti kula gandrung kalian Dewi Haknyanawati. Mila tumunten kula dipun dhawuhi sepados nyidra. Nuwun sewu Raden, dene kula memba panjenengan boten ateges kula menika badhe angedu Raden Gatotkaca lan Prabu Setija babar pisan boten. Nanging supados boten nyubriyani anggen kula mlebet wonten negaring Trajutresna mila kula salin wujud kados satriya. Boten wujud yaksa kados mekaten Bulunjani wonten dawuh. Perno aku nang ngarepe ratu Gusti tak sawange kaya ngapa si jeneng Prabu Herumukti. Oh nggih ngestaken dawuh. Iki Bagong nggih. Lha iki Haknyanawati ya. Kasinggihan wa Prabu kula ingkang putra pun Haknyanawati. Adal. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Gatotkaca. Sanes wa nanging kula dipun cidra. Wujudipun raseksa ingkang memba Yayi Prabu ing Pringgondani. Wah, adal. Wah, upama ora nganggo pitung mawon Kudra wis mateni karo anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Haknyanawati. Lho. Sing slamet Haknyanawati sapa? Lho kula no. Lho, apa kowe? Wis do omonge kok anggepe terus Bagong ki ra dadi ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca genah dirantai kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Setija ora ndek bojo kaya ngene. Ya wis nek kepancen aku ngaturke panuwun. Padha-padha apa ngomong cukup manuwun ra. Lho, lak karmu kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. Lho. Tanggamu kenapa? Tangga kula niku kula slametke ya dicolong wong lanang ngene tak balekke. Gawe amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo tambarono ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. Nyo 300 lho. Wah, kalah karo tanggaku. Ya men kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Ndereke Ndara Gatotkaca. Lho, jare Gatotkaca dirantai. Weh, sampean ora ngerti critane kok. Ndara Gatotkaca niku dirantai bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene til. Wite dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Haknyanawati. Terus dicandak kali Ndara Gatotkaca tek wujud buta. Lho, wujud buta terus karo Gatotkaca endi? Kakang Mbok Haknyanawati, ora meneh Kakang Mbok Haknyanawati pecah silamu. Monggo Raden, metu saka Kancing Gelungdrak terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk, Bagong celuk. Enten apa to? Celuan. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mam apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate, Bang? Waduh. Sate ya? Iya. Sate kere. Wah. Aming tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan, Bang? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai ra sehat lho. Ora apa-apa njur. Ya. Lho, kok cawet. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo Gong. Wah, wis kasus iki, Tru.
Bagong Mas kuwi. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atau ngopo? Nggo jajan ngelik tenane. Wis kene loro sewidak. Nggih. Wis ra sida gleleng. Ngopo iki? Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh. Arep sugede lho iki ora iso. Petro, Nun. Agnorwati. Tak gawane mapro Jeng Ndorowati men diaturke ning negara Trajutrisna. Men diterke dening Kyai Prabu Ndorowati. Nggih, monggo mawon. Ayo Hakim monggo Prabu kula dherekaken. Yata laruta saking kutha Sangkurakala yen amutusa Sang Sri Pate wonten timbalan piye entuk gawe apa ora nggonmu ndak atus nyidra marang Dewi Agnorowati memanik ing atiku jejantung ing atiku monggo nyatane Agnorowati wis winengku garwa dening Prabu Stija Bama Narakasura nggonmu ndak utus kaya nyidra marang putri ing Tasik Madu iso kasembadan apa ora? Waduh sinuwun. Ingkang sekawit saged kasembadan parandining mangke wonten satriya ingkang saged ambabaraken lamban menika. Lho, satriya sapa? Naminipun Raden Gatotkaca. Sakmangke padukanipun tantang perang tandhing dening Raden Gatotkaca. Iblis lanat jeleh urip keparat. Oh. Wah. Ridu mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong magoro gongso Ratu bagus nanging pambegamu ora urus kowe wani bakal gawe rusak pagrayu mbubrah bebrayaning kakangku Stija Bama Narakasura Raden ora saged kan gunem tanpa guna yen kowe ingkang mepalangi karepaning Prabu Herumukti ing kene ditemtokake kowe apa aku sing tekaning mati untapke nyawamu kelakon penjangkamu mati dening aku parat kowe wah mati wah waduh Ratu durung kandel kulite durung mulet balunge nantang karo Gatotkaca ora umur dawa ngletak dadi bathang Nadan satemene dudu perkaraning pringgondan nanging ngolapa yen to aku nisas angkara murka Ndorowati sedaya sampun ketingal padhang sampun ngantos awon bocah patripun ing putring pringgondani wa
Prabu ya. Kados pundi kok Prabu? Critane iki mengko pun tak babarake ora bakal rampung Yai. Mergo Hagnyarawati cinidra nalindra saka ing gisi ing samudra aran Prabu Herumukti. Utusan patihe Pulanjani. Mekaten kok Prabu ya. Sing iso ngrebut Hagnyarawati malah anakmu ing Pringgondani Gatotkaca ing didakwa nyolong lawan bojone Stija. Waduh wae ladal. Stija wonten timbalan. Hagnyarawati wis bali, matur sembah nuwun lan sumrupa. Sing iso mbalekke bojomu ya kejaba adimu Pringgondani. Waduh, kula mengkaten Kanjeng Rama. Iya. Waduh, menawi ngaten kula kalepatan kaliyan kadang kula ing Pringgondani. Wis ora sandadak bingung. Bojomu kantinen bali marang Traju Trisna. Kula wangsul piyambak kemawon sin. Mboten ateges kula badhe ngetingalaken labetanipun ingkang putra ing Pringgondani. Namung sayekti kula namung badhe resik dhateng asmanipun ingkang putra ya Gatotkaca. Sepira gedhening keluputaning Wakmi Ndarawati aku nyuwun mangapura ya Gir. Mboten dados menapa. Stija wonten timbalan. Nyuwun mangapura karo kadangmu ing Pringgondani Yai Prabu. Yai Prabu Pringgondani pun Kakang Traju Trisna nyuwun pangaksama. Dene sekawit aku ndakwa kelawan sira Yayi tumindak ora prayoga kelawan mbakyumu ya kuwi Yayi Hagnyarawati. Mboten dados menapa Kakang Mas. Samenika sedaya sampun ketingal padhang, sedaya sampun ketingal tentrem. Mugi-mugi tentrem selaminipun Kakang Mas Stija. Ya kadangipun Kakang Yayi Gatotkaca.